Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wa la takfurun. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Sallu ala nabi Muhammad. Bareng-bareng. Al-qalbu mudayyan bi dhahan nabi wa salla wa sallam ala dhahan nabi nabi al-mukarram nabi pada syukuran.
salli wa sallim Muhammad. Allahumma salli alaihi. Duwe siji kepengin, duwe loro kepengin, duwe telu kepengin, dituruti ra ono rampunge. Salatullah syukur uripe ayam godong menur godonge gedang atine syukur urip tambah tenang tuku dawet nanging sor awit sirae mu metara nandur sir kaya nanggon peteng peteng warga Kertajaya ayu pada meteng. Iya, asallah, eh? Ma, ya. Wong banyak anak banyak rezeki, Allahumma. Amin. Cara kaya apa? Parikane wong Banyumas. Jangan terong ake lugute timbange nyolong sukan jaluke. Jangan
tumplek karo segane. Eh cempulek malah ayu ninine. Allahumma. Iya, masya Allah. Salam ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sidi gede syukur karo Gusti Allah. Sapa sing do syukur uripe makmur nganti tekan ngalam kubur. Nek cara bahasa bocah-bocah, yen podo syukur urip bakal makmur. Nek ngalam dunyo nganti alam kubur, yen podo syukur urip bakal makmur. Panjang umur rezeki digawe sempulur. Apa kowe ra krasa nikmat kang saben dina iki paringane kang maha kuwasa. Apa kowe ra krasa nikmat kang wis mbok tampa disyukuri kabeh nikmat saka Gusti. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalake. Iki kabeh rezekine paringane kang kuwasa. Gedhe syukure ana ing sajroning dada. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelalake. Ojo lali sholate lan mempeng kelawan ngajine. Kertajaya bakal makmur pungkasane. Allahumma. Yen aku kang itu ning kangen. Yen ak yen podo syukur urip bakal makmur. Ana ing donya nganti tekan ngalam kubur. Yen aku kangen karo sliramu, tak sebut namamu ana jroning tahajudku. Apa kowe ra krasa nikmat kang saben dina disyukuri kabeh iki kang kuwasa. Apa kowe ra krasa nikmat kang wis mbok tampa. Gede syukur urip tambah tambah makmur. Shalallahu ala Nabi Muhammad. Untuk kesehatan fisik dari Masjid Miftahul Ulum. Oh, surat cinta guys. Bagi apa ge yang punya perawan. Oh sorban mung tulisane pada-pada enteti menten belereng urung ngopi besti. Nggih, masyaallah. Nadene sepira mau? Ayo niki saking panitia niku untuk kemaslahatan, kesejahteraan, kemakmuran Masjid Miftahul. Masjid Jami' lho niki, ora ben-ben Masjid Jami' niki Miftahul Ulum Mbah Yai ngersakaken untuk nandur sedekah kula njenengan. Ora ilang bandane tenang baik. Bandhe dibagi telu, siji sing dipangan dadi kotoran.
Nomor loro sing ditumpuk-tumpuk dadi warisan gede cilik kang ngrebutan keturunan. Nomor tiga, benda yang maslahat, yang manfaat, yang bisa ditukarkan di alam kubur kulon jenengan benjang teng swargane dibangun uma-uma gedong-gedong karo Gusti Allah. Sapa sing padha seneng sedekah nyahnyo, padha seneng sedekah, padha seneng bloboh, padha seneng aweh basa cinane cangcung. Allahumma. Nadane sepiro? Saking panitia teng kulurin wong nyong sing perantan bareng darane perintah-perintah tok. Iya iyalah, mung sing perintah kula ya kula sing pertama plung ngateni. Sepirang ngateni. Sallo. Pirang ngateni. Ros ros ros. Iya, ros ngateni ros bae. Kina ada sing napa nggih? Kepenak nggo adzan, kepenak nggo tarhiman. Niki lare-lare dari Miftahul Ulum nek nada ros kepenak nggo adzan. Ya. Oke. Kan kal mayas kan tukal mayas ya amari ya ghusainal baini kalayusari kan tukal mayas mayas ya ya Husain al-Baini galayusari inda ahlan nas fi nawdari jalla man sawak ya Qamari Jalaman zawak ya qamari ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi adbadai radal kan arano sale bagus atine krono mepen sering ilmune kan arano sale bagus atine krono mepen sering ilmune laku torengko lan ma'rifate uga ake kot mancing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa karani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa karani adbatai ya jiradal ya kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja dak sia kelawan kanca besti lan tangga kang padha rukun aja dak sia iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa karani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa karani fatayyadi radan orang kesas
dasar rohlan sumane langon palastro impung kasane ora kesasar rohlan sumane den gadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa tarani ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azani wa tarani hadbatai haji radal ya Allahu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Niki nadane miki. Adzan lari-lari pakai nadane iki kepenak. Allahu akbar Allahu akbar. Enak adzan. Adzane ngenten iki. Tarhim bae, pakai nadane iki. Assalatu wassalamu alaihi. Ibune nadane pripun Bu nadane niki dijawab karo lagu di langit ada mata ya kan di langit ada mata bersinar menerangi di langit ada mata bersinar menerangi cahayanya yang gagal menerangi seluruh menerangi lo takon ibune nek takon karo bapak beda lagi dijawab e napa bapak syatta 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 mizalik bainal ubudiyya wal ibada wal lamma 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 agali wakon sangkowa wan sa'ada syatta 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 mizali bainal ubudiyya wal ibada wal lamma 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 agali wakon sangkowa wan sa'ada perdamaian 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 banyak gaya yang cinta tapi perang semakin banyak yang cinta tapi perang semakin bingung sallu ala Muhammad iku nadane matos niku nggih nada selawatan misale bar napa kira nadane pakai yang ini la sunallah ma amarahum wa ya'aluna ma yu'marun misalnya pakai nada yang sama sholawatane sholatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasir
Yose. Isen-isenin jagat kan supaya menungsa kelemo syukur katunggul buru katonya satema dolale mahati. Didamel reggae nggih Mas. Tengah wengi men tambah semangat nggih. Yeah, ora apa-apa, penting kan isine. Oke, okay, ketemu wis, golek dulu, golek di sit. Metang. Manungsa do elinga sira manggon ing bumi ne sapa. Sirong rumang sanono ing Kertajaya sing ngurip ke sapa umur kita saya tua lamun mati sangune apa ayo dan indakno tuntunan agama salat zakat aja lali puasa ibadah haji lamun kuasa iku aran Islam sempurna kanggo sangu ono alam pokok urip selarasi ora ono nantire sholu ala Muhammad kang aran saleh bagus atine karena mapan saringil ilmune laku tarikah lan makrifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis isa diwaca iku wajangan guru waskitra tentan jebake ing jero dada tentan jebake ing jero dada lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga manggone otah mayite uga ulese otah mayite uga ulese.
Allahumma katra kitri soke sapi soke pari Allahumma katra kitri soke bebek soke mare soke bebek soke mare Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa lewat Allahumma ubat ubat kertajaya tansa paringi selamat moga moga tansa pinaringan selamat Allahumma ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi kayon cekat katyo kinoncang ilangi ngejaman jaman rame jaman sepi anane manuk mabur uluknya ngungkuli langit ngupati sarin pati patang werna panggodaning laku abang putih kuning ireng iku wujude dok. Kaki Prabu Gatotkaca. Kula wonten dawuh sabda pangandika Bathara Kresna. Janaka inggih Kakang Prabu. Werkudara. Wah, iya Bratasena, iya Werkudara. Lan kowe Patih Tapak Raga. Lah dalah. Lah. Ana dawuhmu apa Nata Agung Gusti Bathara Ndarawati? Lah, wonten dawuh menapa, guys? Misal, kresnane ya semaur anjay. Wayang gaul. Masya Allah. Nggih, nek cara Mbah Gino, kula seneng Mbah-mbah kuno, ya Allah. Bang-bang wetan wis sumirat
yang ramyaran somicil mongop mongop ing putso putsa ing bukir arso madangi jagat royo arso madangi jagat royo wancine wis bangun enjing kulo nek dalang kulo kesenang nek suluk niki mbah kulo seneng suluk niki. Mergane apa? Suluk niki ditokna jam 3 esuk delemane bayaran. Dan niku paling seneng suluk niki. Delemane jam 3 esuk suluke niki. Bang-bang wetan wis sumirat cara basa kula. Srengenge wis bakal sumumburat. Kalingan gunung-gunung, ayam sawung pada kluruk umek ing pradesan jedul sang bagas koro soko wetan arso madangi jagat royo wadulu iya pada semur insyaallah wong Jawa aja ilang jawane senajan jenengan teng Sunda mriki teng tlatah Prabu Siliwangi kula teng tlatah Gajah Mada ditakoni yang renang apa wong Jawa pantangan oleh wong Sunda kenang apa ya ora nang apa-apa bocok karo wong Sunda ya ora masalah ya ora apa-apa berarti ora apa-apa ora apa-apa lanjut saja. Iya, cuma min kan ana cerita Gajah Mada perange karo masyarakat Sunda lah. Wong Gajah Mada pepundene wong Jawa. Keluarga Siliwangi pepundene wong Sunda. Lah itu kenang apa kok nyabrang Citanduwi kok mandan kurang etis ya mergane itu salah satu. Tapi bocah wong Sunda ya ora apa-apa. Seneng wong Sunda ayu-ayu kok temenan. Iya, nini-nini be. Aranya masukin, aranya ngomong, nanti ngomong ini. Masya Allah. Gih, jadi kabeh mau kita lihat sejarah, kita lihat pangertosan wong Jawa. Jeneng ke piyayi Jawa, wong bahasa Jawa, ojo ilang jawane wong Islam. Ayo Islami mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Wong Jawa aja ilang jawane Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat kita pakai. Bagaimanapun masyarakat Kertajaya senajan wong Jawa tulen kaya ngapa tetap butuh bantune wong Barat. Contoh lah jenengan badhe pangkat umroh haji tetap butuh bantune wong Barat. Napa? Menika pesawat. Jenengan ben adane terdengar jauh kaya nganggo butuh bantune wong Jepang. Napa? Sony ngene kan. Nah niki towa-towa sih bangsane, towa nggih, speaker, mic niki niki bantune wong barat niki kita butuh bantune mereka. Nggih, sampai jenengan bocah-bocah wingi zaman-zaman korodul. Corona. Ya corona sing mendul-mendul. Kita butuh yang namanya setan gepeng. Napa niku HP butuh bantune wong barat, maka Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat kita pakai, diruat, difilter, disesuaikan dengan adat Kertajaya, budaya Kertajaya Pademut. Apa budaya sini? Budaya unggah ungguh, sopan santun, tata krama. Mungkin teknologi bisa mencerdaskan bisa, tapi tidak tentang rasa. Beda loh, Bu. Zaman sekarang bocah-bocah sudah zaman WhatsApp. Takoni apa-apa jawabannya simpel, padat, jelas. Kalau orang dulu mboten isi memperhitungkan rasa. Diundang apa, ditakoni apa, imbuane anak. Imbuane iki sing merekna nang ati marem, nang ati marem. Contoh. WA takon apa, jawabannya simpel. Padahal iku bocah siki, bocah siki kan generasi milenial, generasi WA. Kang Dimas, Bang Warung. Tuku apa? Rokok. Ngerti mana nggih kono ngarep. Ngapa sih? Kondangan. Apa takone kuwi sesuai dengan kaya WA? Takon apa jawabane simpel ketok tok tok. Beda karo orang dulu ada rasa. Ketone simpel, sepele tapi nang ati marem, ana imbuane. Kang Dimas, saking winking pak, tembung pak nang ke ati gawe marem. Saking pundi Mas? Saking warung Pak. Tumbas nopo? Anu niki tumbas rokok Pak. Oh anak, ip ketone sepele. Apa sih fungsinya Pak Bu Pak Bu? Tapi nang ati marem. Inilah teknologi mampu mencerdaskan, mampu memintarkan, tapi tidak tentang rasa. Rasa ki sing ora ana nang teknologi, rasa ki sing ora ana nang HP. Anane nang di sesama kita bertemu, kita berjumpa pada ngaji tentang tata krama, unggah ungguh, kur tembung Pak Bu Mas Om.
Pak gede, Bu gede, nang ati gawe marem. Saking bundi nang, saking warung Bu. Tumbas nopo anu niki tumbas rokok. Nggih sinten? Anu nggih Bapak. Oh nggih nganti ati nggih matur nuwun nggih Bu, nang kono gawe marem. Nggih napa nggih? Ketone sepele apa sih fungsinya kadar imbuhan kalimat tapi nang ati gawe mah marem diajeni dihormat mati lan iki masyaallah barokah kita ngaji tentang tata krama wong Jawa jo ilang jawane Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat diruat warkutara bahasa Arab warqa udauron warqa uruku asapa sira daurun mutraja pedot nomai warkutara jenenge Raden Brat Tasena dari kalimat baror tasaunan baror bagus tak apa nih saunan atine salamatul insan bil lisan selamat orang nih bahkan kena penyakit orang yang menungsa tergantung karo lesan ana penyakit sing gara-gara lesan ada disuntik orang mari-mari divaksin orang mari-mari dikerok orang mari-mari maring dokter orang mari-mari apa aja tambah nih sepele mung bayar utange tentang omongane diling-eling Bapak Ibu yang punya omong apa karo wong diling-eling mergane sing jenenge utang omong apa namanya utang nadar kok dibayar-bayar bisa dadi bandakalane dadi penyakit lungi wonten penyakit gara-gara lesan lan iki mulane lesan bisa gawe wong kowe mulia lesan bisa gawe wong kowe sengsara lesan bisa gawe wong disanjung-sanjung dipuji-puji saged tapi lesan ana wong digebuki nang tangang gili juga bisa gara-gara lesane wong pada tawur gelut gara-gara apa gara-gara omong nyenggol titik ngomong kelara atine kecocok atine bat gara-gara apa diawali dengan lesan what's your galagil selamat orang yang menungsa bisa jadi tentang karena lesane nggih tajamnya pedang kena tangan ake tambane tajamnya silet tajamnya lading kena tangan ake doktere tajamnya gergaji kena tangan ake dokter sing ngarep ngoperasine tapi tajamnya lidah kena hati kemana obat harus dicari begitu besti iya masya Allah barakallah masya Allah ini nggih wong Jawa ilang jawane muga-muga kertajaya tambah barokah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil walhamdulillahi rabbil kepada panitia ampun bubar dulu nggih ben sempurna ngaji nganti donga penutup padha bae karo salat ben sempurna ganjaran salat kula jenengan Mbah Yai nderek dikiran mimpin dikir bar kuwi donga rampung salat kena kondur setelah Mbah Imam donga padha bae karo pengajian ben tambah mantep ganjaran ngaji kula jenengan dipun tutup sampai doa penutup kepada ingkang Mbah Yai mawon. Niki kula diperintah Mas Ulin mawon. Ning kula kan durung bojo, kan urung pati dijabat dongane. Iya, wong urung bojo urung pati dijabat dongane. Apa? Naon? Katuran Romo Kiai Abdul Hamid untuk pinara pepanggungan kula nyuwun berkah pantunganipun. Katuran Simbah Yai Abdul Hamid pinara pepanggungan wekdal panggenan Mbah Yai bareng mimpin doa pada dalu menika ben masyarakat pada emut ben tambah eling tur tambah berkah Allahumma. Katuran Romo Kiai Abdul Hamid wekdal panggenan Mbah Yai untuk pinarak pepanggungan kula aturaken saat cekapipun wekdalipun. Katuran Romo Kiai sumangga katur matur nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Ridho ilahi ta'ala wa bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallim radallahu tabaraka wa ta'ala anqul sadatina Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa ta'limi sultanik. Allahumma gfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat alah ya minhum al amad. Allahumma astir uyubana wa syukurubana taqabbal minna hasanatina wa tazawad anna khatayana wa alhikna bisalihin wa surna ma'al mukarrabin. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajarna min hijjid dunya wa azabil akhirah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana latarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata ayun waj'alnil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wa jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al ijabah wa al fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.